Penate. Pun namung sepindah niki. Wong yo terus cethuk ke kapan Mas? Padasane kula ki menggon AKDP lho. Apa enggak? Antar kota dalam provinsi. Nggih. Wong kula ki nggih panjenengan kan tengisi. Nggih. Kalau GM. Wah, Ngayuk Jakarta. Ala Universitas Gandulan Montor. Wah, ini. Mumpung panggil niku mangkenalan. Mbak Wino, Wino Jendalu. Iya, Jendalu. Minal aidin wal faizin. Iya, Bapak izin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula semanten ugi Pak Bareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki. Gandes luwes nyenengne ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten nganggur to Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Ora dadak diucek, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Terus. Lah iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten nek teng desa ranti. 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 Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, Nggih. rupane ireng, akeh tumbul-tumbul ngoten, lek bubleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki, Birgita. Weh, saneka iki kena terus buah nopo? Pisang ae. Ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho Mas. Manggis. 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 Kok manggis? Manggis itu tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak. Bukesi napa? Bukesi ta? Lek Bukesi niku sakniki napa kula riyen? Yo sakniki wong kayene saiki kok. Sakniki ta? Nganti elek surat adanah nggih. Boten elek Pak. Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Layak bilang kowe kaya. Melon tanpa biji. Tukune ning gengoketan kono dibuka marep kulon seret banyune dulur pepol, dulur dingin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipanane lek pun ming wayah poso. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok Mas. Selanjutnya salah kok semangka. Mbak Lia, terbang apa? Mbak Lia nika lho. Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nuwun sewu apa ya. Niki kula cedahi wonten pan nggih Mas nggih. Nggih, watan wis didemek. Boten namung kula ambet kok. Lah didemek ngentut kuwi. Ora malah seneng kula. Cedahi ngentut niku kula doben Pak nuwun sewu. Alah, pun kecekel Mas iki. Apa cara buah? Pacing. Jamu ya. Kok sia-sia. Oh, boten sia-sia. Kuwi seniore para sinden lho kuwi. Suarane apik. Warta senior parasiden ya jenengan aja nyedak lek kentut. Lho ora matek kentut bae tak ambet pabel ya iki koyo pacing. Nitoke kok kanca. Main komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho, wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Iya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek. Terus duren enek. Terus anu salak enek. Terus apa iki kok buah-buahan kabeh enek ning kono. Gandene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan iki pelem. Pelem Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Ning digondo codot tadi ya. Ngono kuwi. Buatan apa-apa Mas, mudun druk, udah cocok jenengan dahan. Nang iki lho nang. Ayo. Di mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo Mas. Pokoke ya wajar iki jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tangan angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi,
kaget to nek Mbak Lisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngertos niku sejauh apa to dengan komunikasi kalian Mbak Lisa? Iki cah cilik iki guru urusanku karo Bu Kesi karo Mbak Lisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan saya Bu Kesi to Pak. Jadi mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Kula mau tanggal sejauh apa komunikasi dengan kalian Mbak Lisa niku mawon Mang. Ora jauh aku dekat kok ora jauh. Ayo. Duk, gue pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Gue tak sadap nih di ani itu. Ini kaya pihak kepolisian. Ngomong ini rumatan itu. Ninggal katresnan ya nang ya. Ayo, kita kok kangen suwi ora. Nembangake kuwi. Ayo. Langsung bae rong ramban. Ya, kaya ngono. Wino nawang sih, coba diaturake para enggak sugeng mirsani. Ya, malah. Jaranan dangdut kreasi. Ini janji ayu, suarane apik. Ning tell me ngono iki. Orang rungokne omong aku to. Tanpa ngangge bawa langsung bae. Lho kino sajapane HP kuwi mau coba kocok saiki. Kok sajapane HP mbok kocok saiki dadi bawa. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya Pak. Ya wis ora apa-apa kok. Ndak apa-apa wis, ndak sido nek ngono. Lojo kadung metu ora sido piye ora. Saiki sing lenggah bae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Oh, bawa kuwi lho, wis diselamatkan. Diselamatkan. Nggih, iya. Iya, pikirane ya padha karo Mbak Elisa. Wis seprene randang untuk pacar. Jangan gitu lah Pak. Kuwi lho bocah bermangan. Kita gede nih ya, kuwi ya gede mung awake tok. Lho, kula iki gede atine iki gede lho Pak. Paling tak lepek. Mas Cahyo. Mas Cahyo. Kula mboten patut ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya dibasani nang rawo nang. Ayo. Sing kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau dingi karo Mbak Elisa Smorondono. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten Pak mboten niku. Tujune kowe cara buah kaya seger, paman cara buah kowe pace tak pengen kowe. Untuk kowe mau ya bapakmu anggur. Dadak diubah dan dilek bae. Ya. Gurih ana. Garenge ngawut anggur mau jane umbi kok ayo. Ngawut lah. Lho yo lek umbi ki lek anggur. Ya wong sik sapene cilike wong tenggo pinggir dalan dipanati kan nggih repot to, Mas. Mending nggih jamu bae lek wis sehat iki dolan lan anggur. Iya. Ya nak apa-apa saya. Ayo.
diplaturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya tindak wonten Laladan Beringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya. Karmane panjenengane rong diaturake wis pirang-pirang taun. Putut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya. Nduk, wino nawangse. Ya.
menika moto kula meh klinipen umpat-umpat. Betul ta? Nggih, lek pucuke niku kan umpat-umpat. Ah, nggih. Meh mriki lho, Mas. Nggih. Khusus mriki bablas ora sombong. Kula bisa mawon teng mriki. Luar biasa Mbak Mimi. Nggih. Pokoke nek tanggene Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih nemen Mas nggih. Leres nggih. Langgame nggih nemen. Nggih.